Kayaknya mau test drive. Apa ini? Kancingan klep. Gak ono. Sing ori gak ono. Ora ono. Tapi sing imitasi. Ono isa ono. No, ngene etalase cilik-cilik kro, ngene snap ring. Ini rencananya untuk sound system jero kan. 24 PK. Burung lho. Selamat datang di Juragan Diesel. Terus balik sekepe. Lagi.